Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh teng YouTube channel. Dumateng para rencang engkang kula hormati, mugi-mugi teng perjumpaan iki kula lan panjenengan sedaya dalam keadaan sehat lan sesaenipun. Teng video niki kula sampaikan pripun caranipun ngedamel mesin las praktis lan ekonomis. Oke, langsung saja pripun caranipun damel mesin las. Kabel enten kali sak cekap e. Niki plus sing niki kagem minus masa. Sing niki api geni. Thank you.